Terus teko main Mbak Lipa, terus aku mulai kan kesana aku gak ngedelik guys sampai naik lagi mang. Biasa guys ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, ki unboxing ki. Di sini ada mie guys, terus ki ada pisang coklat, terus tahu mbak risol. Kena ya nak cumi bakar karo ayam bakar, terus ki ana es telare. Oke guys, ki mangan konggone keluarga Seprobo iki. Makasih keluarga Seprobo iki, Pak Gogo jajal apa yuk? Rasa apa dik mang? Ayam. Ayam. Terus Naira udah ngambil naik? Ayam. Ya wes adik engko iku separap cumi ngono. Dan ya cumi nganu cumi jaluk apa kuwi ana mine kuwi dah kuwi apa ku jipuk barang lo risol mbek nganu Iki aku ku risole nae kana nange mbek tahu kak nae nah panganan opo pisang coklat kuwi tahu petis ambek risol wis jajal mangan iki jajal dang duduk apa konggone keluarga Seprobo iki mau nganu Mbak Lipa ulang tahun. Aku buka. Nanti Sen turu. ora bagian. Buka aku sen gusen kok wi kok. Gusen wi. Mak doyan prae. Mam tak doyan jajal tak kane yo. Wis doyan iki, Mak. Mie. Mah. Risal? Bisa belum ora? Tes. Oke guys, ki mau ya ono es telare iki, es telare. Ki nak. Oke. Dah. Ki es iki. Cepane doyan apa-apa? Oh, Sambil sego malah enak. Mie campur sego iki lho kaya men. Ben marak. Nah. Es. Ini kayak sego. Nah. Lagi pamain. Yo. Awalnya udah panas guys iki. Mau. Tangi turu iki. Ada sendok Tenang guys iki. Bismillahirrahmanirrahim. Wes mangan. Tangi turu mangan. Ya nai. Mbak. Wis jajal pro nai. Jajal. Nggo sapa? Mbak Lipa mang. Iki karo iki. Wis jajal guys. Wis tarik guys. Biar. Enak sih. Terima kasih. Masih. Itu berapa ya? Bon.
Su, ibu keluarga. Su, pro, be. Su, wah, pinter anak. Ayo kang nomor asalnya. Anak yang bikin. Bisa nyekat. Saya lemes. Coba bu. Ya bu, amin. Ora. Ya, tolong. Iya. Ya. Aku mau aku mau kerana bos. Kontene cukup semene. Iki aku apene kerja jaga bengi iki guys. Wis ngenteni Mas Riki soalnya aku mau aslinya jam 4, tapi kan aku kan kayak surprise Mbak Lipa dadine aku udah jam 6 bar maghrib guys. Terus terima kasih keluarga Suprobo atas apa jenenge surprise kayak Mbak Lipa. Terus makasih aku yo oleh iki mang oleh apa jenenge narani kecipratan juga guys. Makasih pokoknya makasih banyak keluarga Suprobo, panjang umur sehat selalu, berkah barokah. Semoga juga Mbak Lipa di ulang tahun kali ini panjang umur sehat selalu, makin segalanya. Ceromono wis doa-doa yang terbaik buat Mbak Lipa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 6 aku gandeni Mas Riki guys, soalnya dia mau tak akan mulai jam 6 kan aku mau kayak seperti Mbak Lipa. Sini kan aku mlebu jam 4, tapi terus aku mlebu jam 6 guys. Mari ngono aku sih rasanya ki gak iso ngomongi guys. Kayak kadang ngono kuwi dipancen Mbak Lipa ki iso ngomong ini YouTube Mbak Lipa. Kayak Dewa Ayu itu bingung ngatene ngomong apa, tapi wis lah belajar sih. Iki mau dolanane rame guys. Soalnya ki enek sing panen dak lagi dolan ki panen. Jadi dolanan rame padha njupuk kabeh. Alhamdulillah dolanane rame. Papasan ngenteni Mas Riki jam 6 iki mau guys. Aku rene bar maghrib. Kira ndak bilek aku arene. Terus mari ngono iku mau ya tak kena Mas Riki sawah itu. Mari ngono ki posisine saiki wis jam 09.00 iki sore sepi pasare. Nek mau dolanane terang rame guys, soalnya kan ana iku lho. Ana ngarani padha panen guys. Dadine wong-wonge padha metu saya. Padha ning jebul. Terus ya wis lah guys, pokoknya makasih keluarga Suprobo, makasih juga Mbak Lipa, pokoknya makasih. Cukup semene. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.